Ayo. Makasih lho ya. Ayo wasu. Ayo yo is yo. Peput jeneng ati. Weh, ngeten nggih. Kaya gandrong, Pak. Lah ngene iki padha ngelek-ngelek aku kelas kowe player kok mosok karo MC. Kowe mekakao ndak tak gandrungi. Aku kan mekakah ngono. Heeh. Emang Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Estu kula niki dadi MC gak tau kok jenenge bawa. Aja ra pethok ikang, gah. harus kok yo. Apa to awakku dewe. Pripun, Pak? Jenengan nggih, berarti nggih padha-padha. Kula ya kala mangsa ngaten. Oh, Dadi ya. Brengose Pak kaya pager kecamatan Jaten. Oh, lah kowe Pak, kaya pager kecamatan lho, Pak. Titik-titik ngono ya. Sing mare ganteng iki ngoten iki nggih Pak nggih. Heeh, iki. Brengos iki rasa tanggung-tanggung kaya bapake niku ganteng. Lah brengosmu ki mung sak crit-crit ngono ki. Bareng entuk ning kene nuwun sewu le pilek mari. Dekmu teko-teko ya aku gak penake pas pilek ya sak penakne aku. Oh ya ketemu wong ganteng-ganteng. Cuman nek ketemu Ismian lah. Sine kaya Jek Joko tenan ya. Dotewa Jawata gong welasana mring wak mami. Kowe karo ngeton aku wis tak gandrungi. Oh, aku kan mengingati dirimu. Oh iya, ya sayang. Besok kapan kesempatan Alah, ojo pengin, engko ning mburi. Wis. jejer lan mong ayu. Gironge meneng kok. Cewek wae. Lah iya to. Lagi bawa pisan dipaling Umpama iku nakoda trung tunggal ora. tanpa prau sasat doroten pepetri ngidam sari Lumayan. rekene ya iso bawa jane. Lumayan is. Aku mbah. Lho, kowe yen kulino ben esuk nganoni manuk lak sesuk iso. Ngalah bakal manuk ya. Ya. Apa masih rasakan menaiki aku kembali dan
suaramu terputus-putus apa pilekmu kumat meneh. Oh, i. Cek marai iki nduk Cahayu. Apa? Tak copote ya. Lambemu. Lah kene mentil iki apa? Mentil nggone gak ning kene iki. Piye to? Ning nggone liyane kene iki. Oh, lha iki jenenge apa? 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 Oh ya go nrunyak e. Sabar iki lho Di. Ya wis ngono kuwi lho modele. Iki jenenge anu ya mentil cilik ngono kuwi. Ya nalikane. Ya. Main kok kenayani yo ngene iki. Ya. Wis sawan main bengi dimainke genti ngono terus piye? Nalikane rone telu biasa. Tak ngombe sik. Oh kok ya ngalah. Ngelah kok. Ngombene apa, Mas? SKJ, SKJ apa jenenge? Oh, senam kesegaran jasmani. Heeh, kap kaki 3. Aku ngene gap pondok. Oh, wingket sing ngendang babong gitu. Oh alah. Kandhane nek digarap gonggomino. Lah kene iki manuk-manuk kabeh lho. Lah aku yo utekane manuk. Utekane manuk ya. Iya. DP niki manuk lha iki. Kandhane saiki bangsane manuk ki ngetren lho Cahyo. Oh alah. Kowe gak ngerti manuk sing paling apik manuk ndi? Manuk apa? Manuk apa? Manuk apa? Ngertiku manuk cocak rawa iki. Alah kleru. Lah bojoku ndene mung manuk cocak ijo. Cocak ijo apa? Ya mung siji sik coklat ketok e. Iya. Enggak yo, manuke bojoku gak gering kok. Iya. Iki ah. Dalem. Manuk sing paling apik kuwi jenenge manuk tilang. Manuk tilang. Lah ger wong jute ireng ngono ya. Alah tilang kuwi nek anti ilang siji kuwi cilaka. Oh ngono. Lah iya, makane. Mesum.
Ora yo is wis tak tambani, manuke bojoku wis seger. Ya ndak terus nanduk. Binara lara larane wong lara kamu cilik ngene iki aku ngangeni nora kaya wong kang lara ati putri rene nduk cahayu hati kasusup nafsuku gandrung wanita liya mongko meri Mas Ismi gak fokus malah ora cukup cek anak no. Mongko iku wis ana kang mengku kandhane lagune wong demenan ya sing ngene iki. Lah iya bar iki sesi deman. Gak mudeng aku ngono iki Pak De. Duh Gusti nyuwun ngapura kawangsulna iman kula manggendek putri didawane lagu kapurit ku nggih Pak De kasemanggaken nyuwun lali janjine kapurit favorit jileh sik Mbak sarangan kalian Ismi Laras. janji ki mbok ya ditepati. Lah nika kesupen apa, Dik? Kesupen pe wong janji adalah hutang.
Ya engko tak sahur. Sebisa mungkin piye carane po BBM-an iki dilereni sik gitu. Ndang ngencane koyo ngene Oh, ben dadi. nggih. Engko. Engko Pak De. Kok sip ya? Ya. Ya wes. Hatta SMS ra balesi gelagatmu saja nyupriani hatiku Milaras pangarso wonten dalem panjenengan Bapak Yono juragan sego goreng wonten alamat Gambaru RT Tegal ya monggo Pak De. Dino minggu sing tanggu kowe ngajak ning tawang-wangu ngeti lingsir sengene eneng kene aku nunggu Ada SMS balesi kira tak telepon malam pateni mangkelaku mangka inka patok irungmu masih tak jiwa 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 Ayo Pak De. Jan-jane kowe neng endi gelagatmu saja nyupriyani atiku sujono ojo kowe gandeng priyoli Nggih, sampun katur Pak De, matur kebareng nuwun. Nara ning Mas Ayu Putri Saiminwati